Kanggo Bos Chandra Kira Mama Kaji Penny kanggo Mimi Kaji Negati Bosono boson majikan Mama Papa Angel Bosnya lamun kadang lawas kita hubungan apa mungkin bisa urip bebarengan akeh rintangane akeh alasan duwe anak lan rabi wayuan kakang bliwani Oh sayang, ya sayang oh sayang, halo sayang masih tetap sayang. lamun bener kakang eman lan bener arepan sayang kula nunggu tanggung jawab sampean kang ing bos